Iya. Baik. Iya iki bebek gede-gede tenan lho. Gemuk-gemuk bebek. Anu dedak. Pakanane dedak iki. Golek apa? Oh. Iya. Wong iki we gemuk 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 ah iya hebe ya kuat gemuk gemuk ri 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 enggak diliar diliar kayak metu dengan samping tapi gua gemuk gemuk lo gede gede bebek eh ora i yo dengan kene wong iki sayape si anu si apa bulu nih si pertak isi merunduli isi ganti bulu tapi kayak gundut gendut lagi ya iki anak gundut gendut iki gundut gendut ya anak sing anu. Netes kabeh siji loro telu papat lima enam rolas bebek dadi yo bapak ini sih anu iya lagi lo kuat gede gede wong saya pe wis merunduli barang ki wis ganti meneh nyape tapi ketok melenuk melenuk ngono iki ketok melenuk melenuk tenan hebe wong anak anak ayam kuwi wis dadi wakeh pak lebih saka 5 iki ya anakan bebek malah rolas gede gede ya gemuk gemuk warak warak kabeh ya. Enak sing pu anu bareng putih riri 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 ri. Nek anu basong kan angsa basong sing gede aku ini kan yo ngerti tapi sing gede ya lo iya sing gulune dawa-dawa kae lho kae iya aku sowan sowan iya aku iya pernah ndelok sowan tapi ya gede-gede aneh enek wingi aku pernah reti ora nek iki bebek kok sing anu to sing apa gulune pendek-pendek wi lho bebek ta nek anu jarane mentok-mentok kae gelem kok iki tapi gendut-gendut iki gendut mentok mentok
sing gelem mabur toh? 1 2 3 4 berapa sih 1 2 iya sing gelem mabur iki 12 iya gelem mabur wong mabur kok sekonggon ngarep kono mabur ning mburi barang iya mentok wek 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 mentok mentok gelem mabur iki sing anu sing gede oo sak jenis ya bebek mentok gelem mabur mabur ya gendut gendut ke iya asli wis balik ya wis balik balik jam loro balik jam loro kundit-kundit pindah kabeh pindah kabeh iki hal. Boleh nih siap mangan kayak neng buri.